Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi amin. Qala al-imam al-Busiri akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqan bil husni mushtamilan bil bishri muttasimi kazahri fi tarafin wal badri fi sharafin wal bahri fi karamin wad dahri fi himami ka'annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi azkarin hina talqahu wa fi hashami. Akrim bi khalqi, akrim duh mulya temen bi khalqi nabiyin kelawan makhluk, kelawan apa sih penciptaane Kanjeng Nabi, kelawan penciptaane Kanjeng Nabi. Terus akrim bi niku gawe takjub, duh betapa mulianya. Nah, ngoten maksudnya. Zana kang hiasi hu ing penciptaane Kanjeng Nabi khuluqun apa akhlak muliane. Bil husni kelawan kebagusan, bil husni kelawan kebagusan mustamilin. Ya, diulang ya, mustamilin bil husni ngono nggih. Janjane ngoten. Bil husni kelawan kebagusan mustamilin kang mencakup apa penciptaane Kanjeng Nabi. Bil bishri tur kelawan murah senyum muttasimi persifatan apa penciptaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alangkah indah rupa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dihiasi dengan akhlak mulia. Beliau mencakup segala bentuk keindahan serta bersifat murah senyum dan wajah manis berseri. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus penciptaane jos Kanjeng Nabi niku indah sangat, gantenge pol. Nggih. Penciptaane bagus, ya betapa indahnya ya penciptaane Kanjeng Nabi secara zahire. Nggih. Wajahnya indah, perawaan tubuhnya indah, astone niki alus. Wis pokoknya penuh dengan keindahan. Betapa indahnya Kanjeng Nabi. Tidak hanya indah saja, akan tapi zanahu khuluqun, juga dihiasi dengan akhlak yang mulia. Karena niki nggih ngumpulaken dua-duane ya fi khalqin ya fi khuluqin, penciptaan secara zahir ya akhlak secara batin. Niku Kanjeng Nabi angsal kalih-kalih. Ya, karena napa? Karena kita kalau melihat fenomena, kita melihat fenomena, wong-wong niku kathah sing duwene cuman salah satu tok. Ya, duwene cuman salah satu tok. Misal kok akhlake wapi ya akhlake wapi, tapi wonge gak ganteng, wonge gak ayu. Wah, ana sing ngono kuwi iki mending iki. Apik iki, penting akhlake apik. Ana sing kualiane. Iki nak diingeti gantenge pol. Nak diingeti wayune pol. Ya. Tapi bareng wis muamalah nggih ambekan wong iku mau
Ya sehari 2 hari sehurung ketok sifat asline. Ya akhirnya suwe-suwe lah ayu ngamukan. Nah, misalkan ngono. Ganteng-ganteng main tangan, misalkan ngono. Jadi akeh sing model kados ngoten nggih. Ya, lah Kanjeng Nabi niki mboten sing kados ngoten. Kanjeng Nabi ya akhlake bagus, ya perawaan tubuhe secara zahir nggih bagus. Dua-duanya bagus. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane nggih sebagian sahabat niki nate ngendikan nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi nyifati Kanjeng Nabi kapan ana wong kok ningali Kanjeng Nabi niku langsung jatuh cinta ning Kanjeng Nabi ya karena melihat ya perawaan zahire hebat terus batinnya nggih hebat langsung cinta ya engko tambah meneh ahabah ngerasa wedi ning Kanjeng Nabi karena kewibawaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang kayak gitu juga ya. Bil husni mustamilan bil bisyri muttasimi. Terus perawaan zahire Kanjeng Nabi niki mencakup kebagusan sangat indah sekali ya wajahnya ganteng nggih perawaane gagah ya muka klemer mboten ya nek jalan niku cepet ya di antara sing disebutke para ulama sifat jalane Kanjeng Nabi nek jalan niku seakan-akan kaya napa kaya wong mudhun saka dhuwur. Nah, kaya ngarep iki dalan kan kok dhuwur niki. Nah, sampean kok misal mlaku kok dhuwur niku kan mlakune kaya cepet soalnya napa? Soale mudhun. Nah, napa nggon mudunan ngoten. Nah, Kanjeng Nabi meskipun jalane lurus tegak biasa datar biasa, Kanjeng Nabi nek jalan niku kaya wong sing mudhun konduran. Nah, ka'annama yanhattu min sabab. Ya Kanjeng Nabi. Nah, nunjukno melampaui Kanjeng Nabi niku cepet. Ya, mlampah cepet nunjukno nek mlampah niki mboten kelemar. Wong lanang gagah mlakune kaya wedok sing menggol ngono. Ya nggih ampun ngoten. Terus kados Kanjeng Nabi gagah nggih. Bahkan nggih di antara sifat melampaui Kanjeng Nabi nek mlaku niku kados wong biasa, melampah bagi Kanjeng Nabi melampah biasa. Tapi sahabat sing nderekke Kanjeng Nabi niku iso sampai ngos-ngosan. Sahabat sing nderekke Kanjeng Nabi melampah, nyarengi Kanjeng Nabi melampah. Niku ya do ngos-ngosan. Soale napa? Kanjeng Nabi melampahi bagi Kanjeng Nabi biasa, tapi bagi para sahabat iki tek ngejar iku rada maksa sithik niku. Dadi ora kaya mlaku biasa, gak kaya mlaku nyantai ngoten mboten, tapi rada iku kados ngoten. Iku melampaui Kanjeng Nabi ngoten. Ya. Jadi penciptaan secara zahir juga penciptaan secara batin niki hebat semua. Nah, sampean pengen delok ning Al-Barzanji nggih. Ning fasal akhir nggih wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidul haya'i wat tawadu. Niku bahas tentang khuluqiyah Kanjeng Nabi. Nggih, tentang akhlak mulyane Kanjeng Nabi. Fasal sing sadurunge niku bahas tentang khulqiyah Kanjeng Nabi atau sifat zahiri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku iso diwaca ning Barzanji nggih terjemahe bareng. Terus bil husni mustamilan bil bisyri muttasimi. Kanjeng Nabi nggih murah senyum. Ya, wajahnya manis nan seret manis berseri. Niku wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketemu sapa wae Kanjeng Nabi senyum, penuh dengan senyum. Ya. Iki kula kelingan nggih nate teng mriki rumiyin nate kerawuhan tamu nggih salah setunggal murid Habib Umar bin Hafiz yaiku Habib Ahmad Mujtaba bin Syihab
beliau ingkang dipasrahi ken napa nunggoni kantor Majelis Al-Muwasalah nggih teng Jakarta menika. Nate kunjungan teng Jawa Tengah, nate dugi mriki rumiyin. Iki kula melihat nggih beliau niku sangat luar biasa. Pokoknya murah senyum banget. Wis kudu ketok guyu terus. Ya ketok senyum-senyum ora kok guyu ngekek-ngekek mboten nggih, senyum. Ya ngadep ning kamera senyum, ngadep ning wong sapa ae tamune iku beliau mesti ngetok senyum. Nggih. Niku Habib Ahmad Mujtaba. Ya alhamdulillah rumiyin mriki nate diberkahi beliau nate rawuh teng mriki. Nah, iku lagi putune murah senyume kaya ngono kuwi apa meneh kok mbahe murah senyume kados pripun masyaallah luar biasa. Ya. Angel lho. Nggih, sampean iki otot-otot yang ada di otot apa iki nggih. Atau saraf ta apa sing ning sekitar mulute sampean jajal sampean guyu ngene terus. Ya jajal sampean ya mbok koyo mesemno ngono lho. Mbok koyo mesemno ngono 5 menit wae jajal. 5 menit wae. Iku nek sampean iso iku wis jos iku. Iku koyo ngono ki terus kudune. Ya kadang kula sing pas kadang bar ngisi acara-acara ngoten dijak foto. Tek foto iku notone suwene pol kula lereng mesem ngene. Iki ya pegel kok. Dadi mesem ngene terus iku pegel iku masamu gak pegel. Ya engko apa jenenge nek pemene dige biasa ya engko balik kok biasa. Ya ora ngetokno mesem, ora ngetokno mewek, ora ya biasa. Tapi nek dige mesem niku butuh apa ya butuh iku lah kekuatan ekstra lah. Apa meneh mesem suwi ngono, jajal sampean ya. Lah dadi iki saged diamalke nggih. Kita ngikuti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nek ketemu sapa ae yo mesem. Ya, tentunya mesem niki nggih sing dimesemi yo nek wong wedok yo gak mesemi wong lanang yo ora. Wong lanang mesemi wedok yo gak. Ya mesti sesama koncone padha wedoke, padha lanange mesem kaya ngono kuwi nggih. Wedok mesemi wong lanang yo aja. Wedok iku kudu jual mahal. Wedok dol murah-murahan aja wedok iku kudu jual mahal. Ya semakin jual mahal iku semakin mahal wedok iki ngoten. Masa wong wedok ngobral ayo sapa sing gelem dadi bojoku. Masa wong wedok ngobral ngono kuwi. Ya iki mboten pas niku. Ya. Ya iku coba praktekno. Ya, saged dipraktekke. Jadi selalu mesem kepada siapapun. Nah, besok nek wis duwe bojo ya ngoten mesem terus ning bojone. Nggih. Aja merengut ae ya. Utawa napa jenenge? Merengut sampai antara dua mripate, ya antara dua alise iki ketok angka 11 aja sampai kaya ngono kuwi. Berarti ya angka 11. Jadi merengut ngene iki sampai apa merengutno iku sampai ketok angka 11 niku ya aja iku. Ya pokoke sing merah senyum, full senyum. Ngoten. Kazahri fi tarafin wal badri fi syarafin wal bahri fi karamin wad dahri fi himamin. Kazahri. Terus Kanjeng Nabi nggih, Kanjeng Nabi murah senyume terus indahnya Kanjeng Nabi niku bagaikan. Nah iki dilanjutane bagikan kazahri iku kaya kembang fi tarafin ing dalem aluse wal badri lan kaya bulan purnama fi syarafin ing dalem kemuliaane wal bahri lan kaya lautan fi karamin ing dalem lomane wadahri lan kaya mangsa kaya waktu fi himami ing dalem semangate. Nah terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW dari segi akhlak ya maupun
akhlak batin maupun penciptaan secara zahir niku indah kabeh. Nah niki diperumpamakna kaya napa? Kazahri fitarofin. Terus keindahane Kanjeng Nabi niku bagaikan kaya bunga. Nggih. Bunga niku kan halus nggih. Bunga niku halus. Ya. Terus tubuhe Kanjeng Nabi, kulitipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih niku kulit ingkang alus. Kanjeng Nabi niku tiyang alusan. Nggih. Aluse kaya aluse bunga. Wal badri fi syarafin. Begitu pula kemuliaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kaya rembulan. Rembulan niki kan ya sebagai salah satu simbol kemuliaan. Ya, Kanjeng Nabi kaya bulan dalam kemuliaane. Terus Kanjeng Nabi kaya napa kaya lautan dalam segi kedermawanane, dermawan. Ya, begitu pula ya, cita-citane beliau niku setinggi atau seluas atau sepanjang ya masa ya kayak masa perjalanan masa. Tahu tuh guys ya, keindahan beliau laksana bunga, kemuliaan beliau bulan purnama, kedermawanan beliau bagaikan samudra, dan cita-cita beliau seperti perjalanan masa. Maksudnya pripun? Maksudnya ngeten. Terus Kanjeng Nabi niku yang pertama kazahri fitarofin. Kulite Kanjeng Nabi ku halus banget. Nggih, ku halus banget. Sebagaimana kaya bunga niku nek sampean cekel niku halus. Ya. Nah, kulite Kanjeng Nabi halus banget. Niki nunjukno beliau memang alusan banget. Terus mboten napa sing kasar-kasar ngoten mboten nggih. Dawuh Sayyidina Anas bin Malik ya, beliau ngendikan saya tidak pernah napa sing ini memegang tangan yang lebih halus melebihi sutra kecuali tangannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi saking aluse niku ya iki sampean-sampean sing wedok-wedok sing tangane misal kok alus-alus ya misalkan ya. Iku nek bandingno alus ya Kanjeng Nabi kalah adoh sampean ya. Sutra mawon nggih, ngertos sutra nggih. Sutra pakaian sutra niku ya sing terbuat dari ulat sutra. Iku kan waluse pol niku. Ya jarene ngono aku ora tau ngerti ya. Ya jarene ngoten. Ya, ngoten mawon iku aluse pol iku isih kalah halus dibanding astonipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kazahri fi tarafin wal badri fi syarafin. Kemuliaane Kanjeng Nabi juga hebat, luar biasa. Ya, seakan-akan tinggine niku kaya tinggine rembulan. Nah, ya iku kados ngoten. Dadi mulya pol, wis mulya banget. Terus wal bahri fi karamin. Wal bahri fi karamin. Kanjeng Nabi kaya bagaikan napa? Bagaikan samudra dalam kedermawanane. Ya, dadi laut iku nggih lautan niku biasanya digawe madribul masalah atau sebagai perumpamaan kagem nggawe muji sebagai dipuji sebagai napa sebagai napa sing lambang kedermawanan niku lautan ya, karena napa laut iki dermawan banget ya ora tau njalui tapi ngeki terus niku laut ya sampean tahu ngerti laut njaluk pajak misalkan ana wong petani napa jenenge uyah niki kan ya apa istilah iku ya uyah niku nggih uyah niku kan gawene ning cedhak laut ya terus bariku dialiri air lautnya dialirno ning ya apa iku jenenge tambang ora tambang apa
ya tanah sebidang tanah ning kono iku lah nggih. Nah, terus bariku dipeme akhirnya jadi uyah di manfaatno wong sak alam donya. Nggih. Hampir kita semua niki setiap hari yo mangan uyah. Sampean pakanane sampean gak ono uyahe hambar wis. Nggih. Mesti napa wonten uyahe, meskipun sithik uyahe, tapi kan bedino. Iki saka laut, iki di antara kedermawanane laut. Belum lagi ana nelayan njipuki iwak ning tengah laut. Nah, iki ora tahu nggih bibit, ora tahu iku, tapi anggere jipuki terus ya isih ana ae iwak. Dijipuki iwake. Engko ana meneh ya sing kadang njipuki mutiarane. Ning laut ana kerang-kerang niku nyimpen mutiara-mutiara iku dijibuki. Nah, wis akeh lah. Ya, dadi lautan niku lambang kedermawanan. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kedermawanane bagikan lautan. Ya saking napa dermawane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saking dermawane Kanjeng Nabi seakan-akan koyo lautan. Dan kita nak ngomong dermawane Kanjeng Nabi ora ono bare wis. Wis masyaallah. Kanjeng Nabi ku begitu luar biasa. Iki kita gak ono momen liya nggih jelaske kedermawanane Kanjeng Nabi. Tak jelasno sithik ra apa-apa. Nah, dadi dermawane Kanjeng Nabi niku diantarane rumiyin kathah para sahabat niku nggih mara ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana butuh ngoten niku Kanjeng Nabi maringi. Iku kathah para sahabat sing kados ngoten. Nah, suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki angsal ya badhe perang, angsal harta rampasan perang. Nah, harta rampasan perang niku nggih wonten jatahe kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng saking harta rampasan niku wau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyisehke mboten kagem beliau piyambak akan tapi kagem garwa-garwane Kanjeng Nabi. Jadi setiap istri disisehno harta sing nyukupi kagem setahun. Nyukupi napa kagem setahun. Ya, niku ana beberapa garwa, ana 9 napa dosa niku nggih. Iku di sisehno. Harta bendane kuatah niku bar perang bentuk rampasan kuatah. Ya dijipo yo paling yo gak sek akeh niku. Nah, wis iki nggih setahun. Kanjeng Nabi piyambak mboten. Nggih, Kanjeng Nabi piyambak mboten nyisehno. Terus badhe niku tesih sisa kathah. Lah para sahabat sing niku do diundangi, ya sing sekirane butuh diundangi. Iki dikekno iku dikekno. Akhire telas kabeh. Nggih. Telas kabeh niku. Harta bendane niku. Nah, Kanjeng Nabi dhewe mboten nyisehno. Lajeng isih wonten tiyang ingkang mara malih teng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula niki butuh wau dereng kebagian. Nah, butuh makanan, butuh bondo, iki mau dereng kebagian. Dawuhe Kanjeng Nabi napa? Iki nek jane pone kok kula sampean sing dikonono ya ngapuntene wis enteke. Kan ngoten nggih. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten. Akhirnya Kanjeng Nabi mara nggih datang ke salah setunggal garwane ya njaluk bondo sing mau wis dijatah mau. Endi gorene jatahmu? Engko tak ijoli kapan-kapan. Ya akhirnya dipundhut terus baru ku diparingno. Lah ngono wong-wong akeh sing do mara ya padha ngoten dijebokno sangka nggih jatah garwa-garwane Kanjeng Nabi. Nah, niku saking dermawane. Jadi lebih mendahulukan orang lain daripada keluarganya sendiri. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sangat
Ya, layak sekali apabila beliau niki kal bahri fi karamin. Kaya lautan dalam kedermawanane. Ya bahkan saking dermawane Kanjeng Nabi janjane iku mau kualik, janjane lautan bagaikan Kanjeng Nabi. Janjane kaya ngono ku ya, mboten kok Kanjeng Nabi bagian lautan. Tapi lautan bagikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya nanti ada pembahasan wamin fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lauhi wal qalam. Ya, nanti ada pembahasan lagi tentang kedermawanane Kanjeng Nabi. Jadi disebut keting mriku di antara kedermawanane panjenengan ya Rasulullah, fa inna min judika dunya, dunya saisine niki iku adalah salah satu bentuk kedermawanane panjenengan. Wa darrataha, ya marune, madune. Ya madu nggih. Madu niku napa? Mboten madu sing manis niku mboten, tapi iki madu sing pahit, jare madu sing pahit. Ya. Maru. Nah, marone donya apa? Yaiku marone adalah akhirat. Nah, jadi donya akhirat niki di antara kedermawane Kanjeng Nabi. Kenapa dikatakan? Karena ya seandainya tanpa ada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya donya akhirat iki ora diwujudno. Ya, maka ikut termasuk kedermawane Kanjeng Nabi. Sebalik teng mriki. Nah, iku besok kedermawanane besok jelasno meneh. Fi karamin wa dahri fihi mamin. Wa dahri fihi mamin. Ya, begitu pula semangatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku koyok masa, ya, koyok waktu. Waktu ini kan panjang nggih. Waktu niki panjang. Nah, iki kula mau saking kitab Mbah Yai Bisri niki beliau ngumpamakno niku luar biasa. Jadi kita semua ini gadah cita-cita. Ya, kita semua gadah cita-cita. Tapi kadang niku terkendala ambekan faktor-faktor ya gangguan-gangguan. Akhirnya kita ndak bisa dapat cita-cita. Nah, iki diperumpamakno ning kene. Ana wong nandur kelapa. Nggih, nandur napa? Kelapa. Cita-citane kelapa niku kan iso nguwah, iso ngeki buah kelapa manfaate kanggo wong, kan ngoten. Tapi kadang kelapa durung sampai nguwah niku wis ana wong atau sing duwe utawa agak ngono ya, misal ditebas apa piye ya mbah. Ya. Iku ana wong sing ngethok kelapane. Nah, akhirnya napa? Akhirnya urung iso entuk cita-citane. Niku ngoten. Terus badhe niku ana meneh wong dicontohno ning kene. Ya. Matahari. Ya, matahari niku kan cita-citane napa? Saged terus-menerus madangi manusa. Cita-citane kan ngoten. Tapi gagal menghadapi cita-cita itu. Kenapa? Karena harus terbenam. Ya, jadi matahari ora kok matahari muncul terus ngoten mboten, tapi ana terbename barang. Lah iki kaya ngoten niku. Lah sedangkan waktu, nggih, waktu ini kan panjang. Ya, waktu niki panjang, saking panjangnya seakan-akan ndak kenal mati. Ya, gak dikenal ditegur ya. Kayak mau kelapa ditegor, terus ora kenal surup, ya ora kenal napa terbenam. Waktu kan jalan terus nggih. Lah niki dirumpamakna kados semangate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu panjang sekali, seakan-akan koyo waktu iku mau. Ya, semangatnya yang sangat luar biasa. Ya, niki keterangan apa penjelasan yang sangat luar biasa dari Mbah Bisri niku. Ya, tinggal gampang agak dijelasno ngoten ya bingung kok. Keindahan beliau laksana bunga, kemuliaan mungkin wis mau ya. Ka'annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami. Ka'annahu wa huwa fi ka'annahu seakan-akan.
seakan-akan Kanjeng Nabi wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi fardun iku dhewean min jalalatihi sangking wibawane Kanjeng Nabi fi askarin iku ing dalem bala tentara hina talqa nalikane ngadepi sapa nemoni sapa sira hu ing Kanjeng Nabi wa fi hasyamilan seakan-akan kaya ing dalem pira-pira khodame Kanjeng Nabi pendereke Kanjeng Nabi. Terus teng bait niki dijelasaken bilih wibawane Kanjeng Nabi niku lho luar biasa. Wibawane Kanjeng Nabi niku luar biasa, keagungane Kanjeng Nabi niku luar biasa. Tak waca gesek. Saat menjumpai baginda Nabi Muhammad SAW sendirian seakan-akan kau berhadapan dengan tentara besar atau bertemu dengan para ajudan beliau. Padahal beliau ya dicoba diharokati kok dibenahi ya tentara berhadapan dengan ya sing kok tak benahi dhewe dengan ajudan padahal beliau sedang sendirian. Ini sebab besarnya wibawa dan kemuliaan baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi ngeten, wibawane Kanjeng Nabi niku tidak kenal waktu, tidak kenal tempat, tidak kenal keadaan. Pokoknya Kanjeng Nabi wibawane gedene pol. Kemuliaane Kanjeng Nabi gedene pol. Sehingga nah biasane wong niku misal kok kiai atau presiden, misalkan presiden iki nak di hadapane para menteri-menteri, di hadapane para tentara-tentara, nggih pasukane iku nak ning ngarepe wong akeh kaya ngono kuwi bareng ngeki komando, siap gerak, siap, kabeh siap kabeh, do hormat kabeh. Iki nak dingeti kan ketok banget wibawane. Nggih mboten? Ketok banget wibawane. Tapi engko nek balik ning omah dhewean. Niki kaya biasa, kaya wong biasa ngono kuwi. Nah, artinya apa wibawane ora pati ketok. Tapi nek di hadapan orang banyak, di hadapan para tentarane, ya, di hadapan para ajudan-ajudane, di hadapan para khotim-khotime, ya, niku ketok banget, ketok banget wibawane. Nek dhewean ora pati ketok wibawane. Lah Kanjeng Nabi mboten kados ngoten. Kanjeng Nabi saking gedene wibawane Kanjeng Nabi, saking gedene keagungane Kanjeng Nabi, sampean nek ningali Kanjeng Nabi piyambakan niku sing sampean rasakno wibawane Kanjeng Nabi iku seakan-akan Kanjeng Nabi ada pada lingkaran para tentarane, ada pada ning burine Kanjeng Nabi ana ajudan-ajudane. Saiki ketok banget wibawane. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat napa berwibawa. Saking wibawane sampai para sahabat niku kathah sing mboten wantun memandang lama teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking wibawane. Iku lati bayadilu turban dimo ya ka'annamal lu'lu'ul maknunu fi sudafin min ma'dinai mantiqin min huwa mubtasami ka'annamal lu'lu'ul maknunu fi sudafin min ma'dinai mantiqin min huwa mubtasami. Ka'annama kaya ka'annamal lu'lu'u kaya mutiara al maknunu kang kasimpen fi sodafin ing dalem bukure bukur atas bukur boten apa jenenge kerang apa istilahnya kerangka kerangnya apa itu cangkang kerangnya niku lho lah ikulah pokoke ing dalem bukure
min ma'dinai mantikin iku saking karone panggonan ngucap, minhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mubtasami lan kang mesem, ya mulut kang mesem, seakan mutiara indah yang tersembunyi dalam kerangnya bersumber dari untayan kata dan senyuman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados Kanjeng Nabi niku saking indahe. Nggih. Dados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih saking indahe Kanjeng Nabi niku seakan-akan sampeyan ngerti mutiara. Nggih, mutiara niku apa jenenge terbuat dari proses alami sing ning laut iku ana ning kerange niku wau, ning bukure. Ya, iku seakan-akan nggih seakan-akan mutiara niki terbuat dari sumbere sing sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana ada dua sumber. Yang pertama itu adalah dari kalimat-kalimat Kanjeng Nabi, dawuh-dawuh Kanjeng Nabi. Terus yang kedua adalah senyumane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iki begitu luar biasa balaghae. Nah biasane wong nggih, biasane wong niku nek muji Kanjeng Nabi, mujine nek apa senyumane Kanjeng Nabi itu bagaikan mutiara. Terus ketinggal gigiipun Kanjeng Nabi niku bagaikan napa mutiara. Nah teng mriki mboten, teng mriki diwalik. Mutiara sing indah kaya ngono kuwi seakan-akan saking napa sumbere saking Kanjeng Nabi. Ya saking senyumane Kanjeng Nabi, saking dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi. Seakan-akan kados ngono. Nah, intine dari bait niki bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sangat indah sekali dan giginya niku sangat bersih sekali. Nah, gigi nak basa Jawa sing aluse napa? Waja nggih napa? Waja. Nah, wajanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sangat indah sekali sehingga seakan-akan iku koyo mutiara. Nah, seakan-akan apa kaya mutiara. Tapi mutiara nek dibanding kalih wajanipun Kanjeng Nabi jauh lebih berharga wajanipun Kanjeng Nabi. Ya, niku spesial niku. Ya, limited edition ngono iku. Terus wajanipun Kanjeng Nabi niku luar biasa. Ya, bahkan sebagian para sahabat niki wonten sing mensifati Kanjeng Nabi dengan dawuh idza takallama sallallahu alaihi wasallam ru'iya kan nuri yakhruju min sanayahu. Terus saking indah Kanjeng Nabi seakan-akan mboten seakan-akan ya. Nek Kanjeng Nabi dawuh niku ketinggal cahaya keluar daripada apa gigi-gigiipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku saking indahe. Ya saking napa indahe. Terus lati bayadilu turban ma'azumahu tubali muntashiqin minhu wa multasimi. Latiba ora ana ndimo. Latiba ora ana wewangian, gak ana parfum. Ora ana wewangian utawa ora ana parfum. Ya'dilu kang madani apa wewangian turban ing lemah. Dhamma kang ngumpulaken utawa ya nyelimuti ngono iku lah, nyelimuti
apa lemah a'zumahu ing pira-pira tulangipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya yang disebut tulang nggih maksudnya nggih tubuhipun nggih. Tubuh mulyanipun, jasad mulyanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki jenenge majaz mursal. Zikrul syai' zikrul ba'at wa iradatul kul. Sing disebutno cuman sebagian tapi yang dimaksud adalah keseluruhan. Terus yang mriki sing disebut cuman tulang-tulangipun Kanjeng Nabi tapi sing dimaksud adalah seluruh jasadipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki jenenge napa majaz mursal. Di zikrul ba'd wa iradatul qul. Sing disebutno cuman sebagian tapi sing dikarepno adalah keseluruhan. Ya padha karo kaya sampean nak ngomong nggih ngomongnya Zaid iki lho batang hidungnya kok suwe gak kelihatan. Ya, batang hidungnya kok suwe ora kelihatan. Nah, apakah yang dimaksud cuman batang hidungnya tok? Mboten, tapi yo Zaid sak kabiye ngono maksudnya. Ya. Nah, iku napa majaz mursal ngoten. Nah, kadang ana nggih di antara majaz mursal niku wonten sing modele zikrul qul wa iradatul ba'd. Zikrul qul wa iradatul ba'd sing disebutno kabehane tapi sing dimaksud adalah cuman sebagian tok. Ya, contohnya kaya ning surat Al-Baqarah niku asabi'ahum fi adhanihim minas sa'iqi hadzarul maut. Sadurunge pripun? Au kasayyibim minas sama'i fihi dzulumatu wa ra'du wa barq yaj'aluna asabi'ahum. Dadi wong-wong kafir niku ya ana iki perumpamaan nggih. Ana petir terus bariku ana kilat, iki ana gluduk. Nah iki mereka wedi koyo ngono kuwi sehingga gak pengen ngrungokno ya swara-swara gluduk koyo ngono kuwi. Akhire apa ya ja'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Mereka iki menjadikan jari-jarine nggih fi adhani ing dalem kuping-kupinge. Dadi wong kafir. Nah sing dimasukno ning kuping iku kabeh sak jari semene iki. Sak jari ngene iki sampai bolong pol jero apa trimo pucukan tok? Hah? Pucukan mawon nggih mboten. Pucukan tok. Lah ning kene iki ya nyebutno meskipun sing disebut asabi'ahum ya jari-jarine ya, tapi sing dimaksud ya mboten jari-jarine kabeh mboten. Karena kan gak mungkin klebu kabeh ngono. Sak jari klebu kabeh ning jero kuping kan ora iso. Ya, sing dimaksud adalah napa cuman pucuke jari. Ya. Jadi iki zikrul qul sing disebut adalah keseluruhan tapi sing dimaksud adalah cuman sebagian. Lah kenapa kok sing disebut keseluruhan? Iki nggawe ya saking wedine iku mau nggih ambekan suara kebenaran, gluduk kebenaran iku mau sehingga mereka pengen nutup temenan kupinge. Ya. Iku lil mubalaghah. Ya. Termasuk di antara majaz mursal ya iku adalah napa? Yaiku di antaranya apa? Yaiku zikrul mahal wa iradatul hal. Sing disebutno tempate tapi sing dimaksud adalah apa sing manggon ning tempat iku. Ya, apa sing manggon ning tempat iku. Contone nek ning basa Jawa ya, sing disebutno tempate tapi sing dimaksud adalah apa sing manggon ning tempat iku. Contone sampeyan ngerti kendi? Kendi ini kan tempatnya banyu. Nah, kendi tempatnya banyu. Ana wong ngomong, "Aku ngombe kendi." Apa kendine iki sing diombe? Nah, mboten, sing diombe apa? Banyune ngoten. Nah, iku ana zikrul apa mau mahal wa iradatul hal jan akeh iku majaz mursal. Nah iki termasuk ning kene iki dzumma a'zumahu ya lati bayadilu turban dzumma a'zumahu tuba limuntasyiqin min huwa multasimi lati barana wangen ya'dilu kang ya lati barana wangen ya'dilu kang bandingi apa wangian turban ing lemah dzumma kang ngumpulaken utawa sing menutup azumahu ing jasate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuba nggih bejo kemayangan
utawi bejo kemayangan iku limuntasyikin iku keduwe wong kang nyerot utawa apa jenenge menghirup minhu saking turban saking lemah wa multasimi lan wong kang ngambung. Multasimi sama wong kang ngambung, sing ngambung. Lah ning kene iki beliau ngendikan, Imam Busiri ngendikan bahwa tiada wewangian. Nggih, tiada wewangian yang dapat mengungkuli bandingi daripada lemah engkang menutup jasad mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki kok ora ana sing iso bandingi kenapa? Soale berkahe sapa sing ditutupi yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wangine Kanjeng Nabi nular ning tanah sing nutupi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Terus wangine pol. Nggih, Kanjeng Nabi niku wangine pol. Ya saking wangine napa-napane saking Kanjeng Nabi niku wangi. Kadang nggih disebut teng sebagian kitab kitab-kitab Syama'il kadang ana wong cah cilik mara nggih utawa Kanjeng Nabi pas lewat wonten bocah cilik. Ya, terus bocah cilik niku kepalane dipegang dengan astone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti pegang ngoten tok. Bareng cah cilik niki balik, wong tuane langsung ngerasa, awakmu bar dipegang Kanjeng Nabi ya. Nah, nggih. Nah, soale apa? Ambune niku isih wonten. Wangine niku isih krasa. Nah, niku saking wangine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bahkan Kanjeng Nabi nek lewat ning suatu jalan lewat terus badhe niku Kanjeng Nabi pun boten wonten ning jalan niku. Orang-orang yang lewat setelah Kanjeng Nabi ngertos dalan iki badhe dilewati Kanjeng Nabi. Saking harumnya sangat-sangat semerbak harume Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, niku tanpa minyak, tanpa wangian. Nggih. Tanpa wangian. Tapi meskipun demikian Kanjeng Nabi nggih tasih nganggo kewewangian. Ya, Kanjeng Nabi sendiri wis wangi. Tapi meskipun demikian Kanjeng Nabi tasih ngagem wewangian. Supaya napa? Supaya nyari ati kagem umate. Artinya ben iso ditiru ambekan umate. Ya. Nambahas tentang wangine Kanjeng Nabi niku masyaallah ora ana bare. Ya. Kuwatah ya para sahabat sing ngrasakno kewangiane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, di antarane ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate istirahat teng daleme Sayyidina Anas. Nggih, teng daleme no Sayyidina Anas. Niku diantara keluargane Sayyidina Anas niku wonten ingkang ningali Kanjeng Nabi nembe sare pada siang hari panas. Akhirnya napa? Ngeluarkan keringet. Nggih, ngeluarke napa? Keringet. Ya, terus badhe niku mundhut kados botol. Terus keringete Kanjeng Nabi niku dipundhuti sithik-sithik. Akhirnya Kanjeng Nabi krasa. Nggih, krasa. Tangi. Lapa kamu? Nganu Kanjeng Nabi mundhut keringet jenengan. Lagi apa? Ndamel wewangian, ndamel minyakan kita. Oh iya. Dadi keringete Kanjeng Nabi ku wangi, ora kaya keringete kula sampean. Keringete kula sampean iku wis ya wis mbah ya. Ambune mbah nggih. Nah, keringete Kanjeng Nabi niku wangi. Jadi aja mbok bayangno Kanjeng Nabi kaya awak-awak dhewe aja. Ya. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada juga di antara sifat wangine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada salah satu sahabat niku ingkang meriwayatkan niki wonten ing kitab Sayyidina Muhammad. Dados
ana sahabat nduk biyen niku gadah garwa papat. Gadah garwa papat. Lah garwa papat iki ya karena ngerti ana saingane, ya setiap garwa ini kan ana saingane. Akhirnya napa berlomba-lomba dalam melayani sang suami. Ya. Nah, terus mereka niki ngertos bahwa sang suami niku yang mana itu adalah sahabat Kanjeng Nabi niku seneng kalih wewangian. Pokoknya nak entuk apa minyak sing wangine pol niku seneng. Pokoknya seneng dengan wewangian dan selalu dalam keadaan wangi. Nah, lajeng akhirnya mereka sepakat, ayo kita berlomba-lomba ya mengambil hati sang suami. Ya mengambil hati sang suami ya, supaya ya ada satu di antara mereka yang ya paling dicintai sama suami. Ya berlomba-lomba kados ngoten lah. Terus akhirnya ya mereka sepakat, ayo kita yang golek minyak kita hadiahkan kagem suami kita. Baik kabeh di antara 4 iki do golek minyak endi ana toko minyak sing paling wangi diparani ning kono. Aku pengen minyak sing paling wangi, sing paling enak, paling enak ambune. Akhirnya oke siap wis dontok siji. Ya dontok siji ame diadiahno. Bareng ame diadiahno sang suami moro ternyata ya wangine sang suami niku luweh wangi daripada minyak-minyak sing wis digawa iku mau. Padahal minyak-minyak sing digawa iku mau wis minyak sing paling top. Nggih. Parfum sing paling wangi, paling enak. Tapi begitu ameh diaturno ning sing sang suami moro parfume sang suami iku luweh wangi daripada minyak-minyak sing digawa iku mau. Terus akhirnya kan para istri ini do penasaran. Ya, wahai suamiku, wahai suami kita, wahai suami kita. Iki kita berlomba-lomba nggolek parfum kagem panjenengan. Ternyata kok panjenengan nggih parfume langkung wangi, langkung enak daripada parfum kita. Padahal kita niki parfum yang kita beli niki parfum sing paling top. Lah nopo rahasiane parfum nopo sing jenengan agem? Dawe sang suami, aku gak nggo parfum apa-apa. Oh, nggih ta, mboten nggo parfum napa-napa. Nggih. Lah kok saged ngoten, kok wangi terus? Nah, jawabane sang suami, nggih. Aku wangi terus iku mergo berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah dulu nate kula niki kenging penyakit gatelen. Tambakno ning dindi ora waras. Wah, akhirnya kan gregeten iki. Ya iki wis akhire biasane Kanjeng Nabi ngono, solusi terakhir iku ning Kanjeng Nabi biasane ngoten. Ya, kadang ya ana sing langsung ning Kanjeng Nabi ke wonten. Kok gak waras-waras iki, gatelen ganggu temenan gatele iku. Akhire moro ning Kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Piye napa niku ya Rasulullah? Gatel. Jadi sahabat itu macam-macam, pokoknya moro ning Kanjeng Nabi iku macam-macam. Nggih ana sing butuh iki. Gatel wae wis moro ning Kanjeng Nabi. Gatel ya Rasulullah. Badan kula gatel. Ya wis rene. Copoten klambimu. Ya, copoten klambimu, copot. Akhirnya bener dicopot. Terus badan niku astonipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku didokokno ning dada ning wetenge tiyang niku wau. Ya, diusapi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing teng wingking nggih ngoten, diusapi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah, iki diantara mukjizat Kanjeng Nabi. Seketika itu sing asale gatel, seketika itu gatel ilang. Langsung waras sak nalika.
Sing asale ngerobi, ngerti ngerobi ya? Kena ya apa ular kena ulune ulat apa niku wis kadang ngerobi tengah wengi ora iso turu. Gatel kabeh kudu kukur-kukure. Sing asale ngerobi kaya ngono kuwi gatel nemen. Bareng kena sentuhan astonipun Kanjeng Nabi langsung waras saknalika. Nah, selain waras ana bonuse. Apa bonuse? Wangi. Langsung wangi, awake langsung wangi. Nggih, mergo kenging sentuhanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wangine gak trimo pas ning kono iku sedina rong dina terus baru digawe adus ilang mboten. Sampai sak Kanjeng Nabi sedo sampai tiang niki nggih sampai bertahun-tahun akhirnya tiang niki gadah garwa kathah niku wau nggih wangine saya tetep nempel niku berkah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tak heran ketika Imam Busiri ngendikan lati baya adilu turban domma azumahu. Ora ana minyak sing luwih wangi daripada lemah nggih sing wangine ngungkuli lemah ingkang membungkus, lemah ingkang mendapatkan kemuliaan dapat menutupi jasad mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tubali muntasyikin min huwa multasimi. Ya, alangkah bahagianya bejo kemenyangan, bejo temenan orang yang bisa mencium dan mengecup dan menghirup ya wangian tanah engkang makbul tanah engkang menutup jasad mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Syekh Nawawi teng syarahipun yang dimaksud teng mriki niki nggih mboten kok langsung bariku ngecup makamipun Kanjeng Nabi, langsung nyucup makamipun Kanjeng Nabi niku mboten kados ngoten nggih. Karena napa hukume makruh. Ya, ngambung makame Kanjeng Nabi niku hukume napa? Makruh. Ya. Kenapa? Karena niki seakan-akan kaya mboten gadah adab. Lah sing adabe pripun? Sing adabe niku nggih jumeneng ngadeg rada adoh sangka makamipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus paring isyarah ya salam ning Kanjeng Nabi ngoten mawon. Nggih. Terus mboten sampai napa ngambung makamipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ya kaya sakniki kan ning njaba Hujrah Nabawiyah nggih. Wis cukup ning njaba tok. Niku sunahe ngoten nggih. Iki minangka takzime kita kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki Syekh Nawawi juga kan wonten muntasyikin niku wong sing mambu, sing menghirup wewangian niku. Terus multasim wong sing ngecup langsung. Lah niki Syekh Nawawi nggih menafsiri mungkin saja bisa bilang bahwa muntasyik wong sing mencium bau iku mau iku kinayah daripada orang sing asline mboten wong Madinah tapi berkunjung ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkunjung ning makame Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya iku bagikan kaya wong sing ngambung, wong sing mencium nggih. Nah, lah wong sing ngambung, wong sing ngecup niku bagikan kaya wong sing mujawir fil Madinah, artinya wong sing netep ning kono. Ya tetanggaan ambekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya niku saking cedake nggih seakan-akan kaya mengecup niku. Nah, niku bisa dikatakan seperti itu. Jadi tubali muntasyikin min huwa multasimi, maka sangat bahagia sekali bejo kemayangan. Ya, bahagia sekali, alangkah bahagianya orang yang bisa berkunjung ke Kanjeng Nabi Muhammad SAW, juga orang yang bisa menetap dan menjadi tetanggane Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nah, niku cita-citane nggih kathah para ulama niku nggih saged netep teng Madinah, saged berkunjung, saged netep teng Madinah. Niki kula nggih njaluk dongane sampean, kula muga-muga kapan-kapan nggih besok saged netep ning kono. Kalau ada cita-cita bisa menetap di sana dan ya saged wafat teng Madinah niku. Ya Allah,
alangkah indahnya, alangkah apa luar biasanya nggih saged caket kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku wonten sakmenika niku wonten Habib Zain bin Smith. Habib Zain bin Smith niku ulama besar ya, di antara paling sesepuhe para habaib sak ngalam donya niki. Di antara sesepuhe niku adalah Habib Zain bin Smith. Ulama-ulama nggih padha takzim ning Habib Zain bin Smith. Niku beliau ya asline saking Yaman ya, mbah-mbahe saking Yaman. Nah, lahirnya ning Bogor mriku, malah teng Bogor. Nah, terus badhe niku hijrah teng Madinah sampai saat menika beliau masih hidup. Mugi-mugi Gusti Allah manjangaken umur beliau. Allahumma amin. Kagem beliau, kagem kesehatan beliau, kita mas Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itu Habib Zain bin Smith nggih sejak dangu niku napa netep teng Madinah. Nggih netep teng Madinah. Nah teng Madinah niki rumiyin nggih ngajar-ngajar, termasuk muridé niku sing nate belajar teng beliau guru kawula Gus Tajul Mafakhir niku nggih rumiyin nate dangu teng Madinah ngaji teng Habib Zain. Habib Zain bin Smith sampai sak menika nggih tesih teng Madinah. Murid-muridé sing sudah sukses-sukses di pondok gudi-gudi ya, yang mana mereka niki siap membangun ke omah, bangun ke pondok, sing ngaji ning beliau nggih siap kuatah nak pemene gelem ning Indonesia. Ya, nak ning kono niki beliau ngajar mboten saged. Ngajar secara bebas ngoten mboten saged. Soalnya diawasi terus sampai pemerintah. Pemerintah kono Arab Saudi nggih sing Wahabi niku. Diawasi terus. Ya, karena beliau punya ya magnet yang kuat, jadi selalu diawasi ya, sehingga ngajar-ngajar ngoten mboten saged bebas Habib Zain bin Smith ya. Nah niku nate sebagian muridnya beliau nggih nawari Habib menawi njenengan kersa nggih pindah teng Indonesia mangke didamelke pondok nggih damelke griya dengan kebutuhannya napa jenengan mangke saged dicukupi kabeh ya, jenengan nggih saged mulang, saged ngajar, saged manfaat langkung kathah ya, murid-murid nggih kathah ingkang siap ngaji teng panjenengan teng Indonesia. Lah nate ditawari kados ngoten, tapi beliau nggih mboten kersa. Beliau saya tetep pengen teng Madinah nggih. Kenapa? Ning Madinah iso cedak ning Kanjeng Nabi. Ya, saged cedak ning Kanjeng Nabi. Dadi tetanggane Kanjeng Nabi. Wah, enake pol wis. Ya, dadi mboten purun. Sampai sak menika pun beliau ndak pernah jauh-jauh. Ya paling iso kok dalem terus baru ku teng makbarah, teng makbarah Kanjeng Nabi terus baru ku teng bakek balik. Ngoten tok. Ya. Terus tindakan tepi-tepi mboten nate. Kalaupun tepi-tepi paling isih tetep teng lingkup Madinah. Terus beliau khawatir banget. Beliau ndak berani keluar dari Madinah, ndak berani. Nggih, khawatir napa? Nek medal kok ujug-ujug mati. Ya, sing diidolakno, sing diidamkan niku nggih saged netep ning Madinah, saged wafat teng Madinah, dikuburno teng Madinah niku idamane kados ngoten. Lah niku beliau ya ndak berani ya, keluar saka Madinah ndak berani nggih. Apa meneh beliau sampun sepuh nggih. Khawatir ngoten sak wayah-wayah kok dipundhut dening Gusti Allah kok ning njaba Madinah ya apa ngoten. Nggih, dadi pingine niku netep teng Madinah dan wafat teng Madinah. Nah dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau nanti ngendikan Kanjeng Nabi, jika di antara kalian ada yang bisa wafat di Madinah maka lakukanlah. Wafat ning Madinah, nek iso wafat ning Madinah maka lakukanlah. Maksudnya pripun? Maksudnya ora sampean moro rono terus baru bunuh diri ngono ya mboten kados ngoten nggih. Ya
Ya, maksudnya napa? Maksudnya kon napa netepi Madinah terus, ning Madinah terus. Ya, selama iso netep ning Madinah, wis netep ning Madinah sampai sak meninggal. Nah niku sing kathah diidolakan oleh para ulama nggih muhib al-hadrah an-nabawiyah saged sing napa jenenge estu remen ning Kanjeng Nabi niku do pengen banget ya saged tetanggaan dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam alhamdulillah.